guys, tekan dodo guys, atau ke jajan guys. Cuci tangan, cuci tangan, cuci tangan. Cuci tangan. Tak tahu apa tuh. Ngingin yang meruwe neng kono kai, rene ke, rene rene. Rene rene rene. Sing plastikan. Ini yang ngurus yang pasti kan. Beng, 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 beng. Entah sing, entah kok sang sing pasti kan. Sing pasti kan. Ayo kok kan wis kok. Oh. Entek guys karek sing iki tok. Karek sing iki tok. Sing plastikan ra ono. Manjero. Wih rame nih pol. Sing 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 sing. Tunggu sirup ora. Tunggu sirup, tunggu sirup. Lah iki. Ya mongkone kok dana bawa tas kok. Tunggu sabun. Sirup, sirup. Ambil cik 5 dasar. Neng sese endi. Oh. Ya sing sing keripik-keripikan ge. Deh. Murah-murah iki. Nah iki. 13.000. Pitu likur. Arak tuku apa? Iya, macam ini kirim-kirim tirah yang gini. Kirim tirah kan? Sangangnya bu. Sangangnya sangangnya sampai bukan tak titin. Besok. Misalnya sangangnya. Iki apa tuh? Sangangnya bu guys. Tuku ke sangangnya bu. Aduh, apa ya? Ini kayak banyak ujungnya. Suki kan ini. Tuku sabun. Oke. Panganane sabun. Ekspensi. Potongnya bu ya. Kira? 5.000. Pasih bu, pasih bu. Ya bu ji. Tisu biasa tuh kita. 3.000. Rasanya beda-beda. Ini beda-beda. 10.600. Rasa. Apa ke coklat? Oh. Enak banget sih lah. Ini apa? Kacang hijau. Kacang hijau enak ya? 10. Nyora seneng kacang hijau. Itu kuluruh. Tuku loro. Iya keju. Iya rasa keju. Karo iki, kacang ijo. Iki diantak ning toples. Iya. Ding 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 ding. Wah. Kayak kosong ngono ke. Bala bala. Oh, runner kan. 6.000 sih. Kia rak tuku sih, Didi. Wolong ewu.
Lah sira jare ngajak ning iki. Ya anak tuh. Yang foto tuh sing kaya ngono. Ya nyong ki ngopening kene cah. Ya iki kan iki. Orang iki lho. Ah, ayo encen. Karang ngono merek ki kok. Jarene ngajak ning kene tapi ora gelem tuku ning kene ki kepri iki. Kepri iki, guys. Ngajak ning kene ora gelem tuku ning kene, guys. Iki piro, guys? 8600. Karang ki larang. Mbudin kok nene. Mangono puni oh saiki ora dodolen kok. Ampuh. Sira sing milih. Nyongkot mau. Ketmane ngomong tuku iki larang, lurang, larang, lurang. 28 larang. Larang, guys. Tuh ah. Itulah saya gulo-gulo kae. Gulo-gulo. Apa ke? Rubi. Itu kok kelah ramah tuku nastar-nastaran. Nastar larang. Ye. Ye kae apa ke? Yes tuku kok ya kena. Naiki. Naiki ke? Oh, naiki. Bu. Roli kor mangatus. Nastar Mika. Roli kor nah tuku iki. Tuku iki opo kae? Opo iki? Iki. Bu. Tuku sing endi, guys? Sing gepeng apa yang bunder? Iki nastar iki. Encen. Remuk. Kok ana semute? Oh lah iki luwih lucu meneh. Oh bae yo, iki jerone ana anu. Ya iki wae. Ya wis, padha. Selai iki. Biasane. Pa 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 pa.